sang Wiramanyo karya suking liya pamawitane para enggalu Sumanggulan haning sabucahing hadaka maya-maya jagat Tuhan ingsun sejatine dalang sejati ya dalang sangga bumi ingkang kepareng angadane pakaryan luhur hamruwat sengkalan ingkang putri kinasih ning Sang Tyayu Novita Mitfakul Janah putra saking Bapa Suparjo Ibu Suryani kanthi adedonga tulak balak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ana sengkala saka witan tinulak bali ngemangetan ingkang anulak Raja Iman slamet kesaning Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ana sengkala saka kidul tinulak bali mangidul ingkang nulak Raja Iman slamet kesaning Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ana sengkala saka kulon tinulak bali mangulon ingkang nulak Raja Iman slamet saking kesaning Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tulak tanggul ana sengkala saka lor bali mangalor ingkang nulak Raja Iman slamet saking kersaning Allah Rebata Pitana menggih negari pundi ingkang kaeka adi dosa purwa eka marang sawiji adil luwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan to kathah titah dewa ingkang kasomaning akasa sinangga ing pratiwi kahabeten samudra layatan kadya ing kayuwangan jonggining kailasa ya kayuwangan papar ya warna mila kinarya bebuka awet ngawuk
ngupaya papan 100 datan entuk kalih 1000 tanjang kepo sadasa datan kadya kahyuanganing papar ya warna dasar kahyuangan dumadi kanthi sarwa cipta pramila jeneng mokal kalamanta katingal pating dalbiar pating karlip pindha sonaring sang hyang prajaga pati kang sami harbut prenah kahyuangan dunggring saloka ing kono wangunan ingkang sinebut Bale Marcukundha maneh Bale Marcukundha maneh ingkang katingal Edi Peni kalung kalamanta dinulu siraping Bale katingal mentara pindha sisi ing Menajaledri sakane Bale Marcukundha maneh dumadi saka kayu jati saka Danalaya ingkang sinebut ugi kayu jati rokeh alasing Bale Marcukundha maneh panjayah marmer ingkang ginelar pramila kalamantana jalma manungsa kang minggah dhateng kahyuangan jroning panginten kados dening samudra kang lumebak-lebak saking endahing asing saha endahing Bale Marcukundha maneh lasinten ingkang keparengan ngrenggani kahyuangan jogi kaulasa lah punika tetungguling para Jawata ingkang wenang amurba datan kena pinurba wenang hamasesa datan kena pinisesa ingkang wenang gawe abang ijoning Suralaya nyang jagat triloka ingkang awisih Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang jagat pertingkah ya Sang Hyang catur buja ya Sang Hyang siwah buja ya Sang Hyang mayat mirip asma kinarya japa jeneng mengko karep tegese Sang Hyang Manikmaya tegese rikala sampun rikala lahir sesarengan kelawan kadamira kekalih Hyang Antoga miwah Hyang Ismaya kang minangka dadi mamaniking Sang Hyang Bathara Guru tetela dadi guruning para Jawata Sang Hyang mayat miring katite ampus ampeyanira pramila kalamanta tegak saha ketindahan tansahanitih lembu andini lembu andini nenggih lembu gaib bisa mabur tanpa lar metik tanpa sutang catur buja kagungan asta sekawan Nilakanta belang janggane sanajan to mekaten Sang Hyang Jagat Girinata dhateng winates dhateng panguwasanira mrikala samono lajeng lenggahana ing Bale Marcukundha maneh kahadep sangyaning para Jawata ing Suralaya sinten ingkang kepareng mangayun wonten ngarsaning Sang Hyang Bathara Guru lah punika to sesepuhing para Jawata pujangganing para dewa Jawatan suduk paudal-udal ingkang awisih Sang Hyang Kaneka Putra nenggih Sang Hyang Bathara Narada wening ciptane sithik paningali mandi pangandikane pramila kelawan Sang Bathara Guru persacat curika lan warangkane curikane Sang Hyang Jagat Girinata warangkane Sang Hyang Kaneka Putra Tangkang tur sawanipun ingkang putra saking pukulun Sang Bathara Guru nggih jwanteng kaendran nenggih Salendra Bawana ingkang awisih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Hyang Sakrawati tidem permanem tanana sabawaning walangang lisih gegodhongan datane Basamirana tanu mampah ingkang kabiasa lamat-lamat suara pradonga kang hangrenani pinarong paning waranggana dwiang
Eko Hanggo Jati mangkono pangudas marang Indiya yen tekawiya sing lesan Tutuan hastu kakang Kaneka Putra dapur kapasan Yogya jengan dika sampun kepareng marak sowan kakang upamiya kakang Narada boten kepareng seba wonten ngarsa ulun tertentu jeneng ulun utusan dhateng putra Jawata hambaya ngrawuh jengan dika kakang Narada kencang Pak Pong Warudayong di negara wong. Sodhe kang jodhe miliki julu parane sandung jegluk wonten ngriki papane Adi Guru. Semunipun Adi Guru nemu
wigatos ingkang sakalangkung wingit awit katitik saking pangandika paduka menika sanget anggenipun mawantu-wantu dhateng pisowananipun ingkang raka ing sudha paudalu Dadi Guru Kakang Naraja nuwun kula Samira harja pisowananira Kakang lulusing sampe kala kalesing rubit Dadi Guru sungkem kula katur wonten ngasapa Dadi Guru jeneng ulun datang kuwawi nampi pangabektos paduka awit saking punapa paduka punika pepundhening para Jawata sapundhening dewa kados punapa ingkang kula tampi menawi kula kepareng nampi sungkem paduka Kakang Narada namung dawaing sesami-sami wah inggih dawaing sesami-sami Adi Guru kula Endra kepenak anggonira lungguh jeneng pun bobo bakalimbal pangandika kelawan wakira ing sudha paudalu kaloro lho nggih Kanjeng Rama Pukulun boten kirang prayogi pisowanan kula mlayu ngandika Rama Pukulun kepareng imbal pangandekan kelawan Siwa Bathara Narada kula nek pareng nulungaken jangga niringaken kamu Kakang Narada nuwun kula Guru gara-gara ning kayangan gara-gara ning kayangan datang mendha masaya ndadra katitik geger kang para widodara widodari rengat sumuning kang lembu andini ngakak tutuk ing sangwangan Antaboga kumitra pedhite Kakang Narada muhung punapa ingkang dadosaken gara-gara punika nggih Adi Guru nyuwun kula kanthi sanget panjenengan dawuh menika tabuhanipun menyuruh terus Adi Guru inggih Kakang pramila kula aturi ningali menapa iki dados sabab-sababe gara-gara Maraina sangkong bangyan haruna ati netrane anggarapuh sataning kukira tani guru saketer lerewu sing bini panca Adi Guru wonten timbalan dawuh Kakang Narada ingkang dadosaken gara-gara ning kayangan punika ngantos kliwat saking ukuring gara-gara punika mboten nemuake wonten kayangan jonggeng salaka senadyan wonten Ngarcapada kathah gara-gara katitik kathah para kawe ingkang nandhang sakit kathah para ingkang laku sodagal layar namung tinemu tuna ingkang ingah-ingah raja kaya kebo sapi pitik kewan tansah kenging amaning kewan ingkang dipun wastani penyakit PMK menika dayanipun gara-gara lah sinten ingkang nyebabaken gara-gara menika datang sanes saking tetesing darah paduka pribadi inggih punika ingkang putrapun Sang Hyang Bathara Kala Kakang Narada nuwun wonten pangandikan dawuh Bathara Kala nggadahi sloga kados pundi wedal samangke Sang Hyang Bathara Kala tapa pipi tapa mliga wonten nadyaning ngrepat kepanasan perkawis menapa ingkang dipun suwun Sang Hyang Bathara Kala pun Kakang dereng saged ngawuningan ya Guru pramila purba lan masesa kula sumanggaken paduka Adi Guru kepareng ndawuh piyambak menapa ingkang dados pikadipun Sang Hyang Kala oh kuwi lahing mangawi genang astu Rama Sidhem mengkono lekase Sang Hyang Kala Kakang inggih kalamonto mangkono Bathara Indra wonten pangendika dawuh Kanjeng Rama Pukulun sira ayo jrih kangelan daya-daya tumulya marang repat kepanasan baya menawa sikadang kita Bathara Kala sowan ana ngarsa ulun apa kang dadi penyuwune sendika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama Pukulun
ana buta reka giri-giri kenyolir prabata abang kawalagarang manguwuh ing mungsuh amintalan anggros rusing manado Kaludra Mas Patik Raja Dewaku Rama Bukulun ana dawuh ngopo wondene Kanjeng Rama Bukulun nimbali Bathara Kala nggone tapa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan Bathara Kala ana apa Bapak Sira tapa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan iku dadi gegering para dewa dadi gara-gara ning Ngacapada apa kang sira sedya kala mara gage matur kang prasaja hambok menawa jeneng ulun bisa ngundhanani apa kang dadi penyuwunmu oh lah ta nggonku tampa pepe ana madyaning ngrepat kepanasan iki ngene Bapak aku biyen sejarahe kuwi dadi kama salah kuwi kama utawa bibit saka priya nanging ora winadahan gendaka mulya sing dinarani rahime ibu mula katiuping samirana aku tibana ing tengahing samudra aku dadi kama salah gancaring lakon aku diruwat dening Bapa Guru dadi kama dadi menungsa kaya ngene iki banjur diparingi jeneng karo Bapa Guru Sang Hyang Bathara Kala aku diparingi pangan Bapa Guru jaman semono lubang luju kayu aking padas juring dadi panganku bareng tak coba kabeh tinemune kuwi ngapusi Bapa kedadak rikala samono wancine manjer sengenge wancine para umating Gusti nindakake sembahyang adan sembahyang zuhur nanging ana kaki-kaki sing menek wite ngaren kepengin deres marang wite ngaren banjur tak gelandang sikile tiba menungso kuwi tak pangan kok saya enak getihe tak kokop kok saya seger jaman semono Bapa Guru wis netepake aku dikeparangake mangan menungso ning saknyatane sayaene wetengku sih nemu luwe durung bisa mangan menungso maneh Bapa mula aku njaluk ketetepane Bapa Guru manganku menungso iki diwiwiti jaman kapan karben sineksenan dening para Jawata Bathara Kala bi bener sira iku manganmu menungso awit apa sira iku manungsa setengah dewa dewa setengah menungsa kalamun to dewa-dewa liyane dahare iku woh-wohan pelem tangga jiwa jambu dipa nirmala ngombene kuku sing dupa kang kumelun nanging gandeng sira iku setengah dewa manganira manungsa nanging dudu sak manungsa manungsane ora kena ginebyah-uyah lho lha piye manungsa sing kepiye sing dadi panganku Bapa sing dadi panganmu iku Kakang Narada Seksenana ayo Guru
Kakang Narada uga melu nekseni sing dadi pangane kala. Nggih, ambuh bilih. Manah kula dereng kaliput badhe kula emut-emut uhung menapa ingkang dados daharanipun Sang Hyang Kala. Kala piye Bapak? Manganmu kuwi bener menungso ning menungso sing mala sukerta. Ora ngebyau rasa kabeh menungso kudu kok pangan ning miliya manungsa sing mala sukerta. Manungsa sing nandhang sukerta. Tegese sukerta kuwi reget ora regeting jiwa, ora regeting raga, nanging regeting jiwa. Jiwane ngreget. Sing kepiye? Manut layang utawa weda saka lajeng kraton anggitane Sang Wasi Iyasa Diwura. Wong mala sukerta ki cacahe ana 120 ning diperang dadi 3. Sengkala cilik, sengkala sedeng, sengkala gedhe. Lah terus bareng karo lumaku ning jaman para winasis nganggit weda utawa nganggit layang maneh sing dinarani weda pangurwatan ya layang Murwakala. Manungsa sing klebu sukerta kuwi cacahe ana 20. Nanging ora diperang sengkala cilik, sengkala sedeng, sengkala gedhe kuwi ora, nanging kabeh dianggep sengkala. Lah sing kepiye Bapak? Rungokno kala sing angka 1. Kalau montok ana bocah dilairake sibune mung siji ora duwe tunggal, becik lanang, becik wadon. Kuwi jenenge bocah untang-anting. Kuwi bocah mala sukerta kuwi dadi pangane Bathara Kala. Ngono. Sing angka 2. Yen ana wong duwe anak 2, wadon kabeh dinarani kembang sepasang. Kuwi ya bocah mala sukerta dadi pangane Bathara Kala. Sing angka 3 yen duwe anak 2 lanang wadon utawa wadon lanang, kuwi kedana kedhini ya pangane Bathara Kala. Iya. Sing angka 4 duwe anak 3 wadone ana tengah jenis sendang kapit pancuran, kuwi ya pangane Bathara Kala. Sing angka 5 lanange ana tengah jenenge pancuran kapit sendang, kuwi ya pangane Bathara Kala. Terus sing angka 6 wong duwe anak wadon 4 jenenge Srimpi. Sing angka 7 wong duwe anak lanang 4 jenenge Sarangga. Kuwi ya pangane Bathara Kala. Angka 8 wong duwe anak 5 wadon kabeh jenenge Panca Putri. Kuwi dinarani Pendhawi. Kuwi pangane Kala. Duwe anak 5 lanang kabeh kuwi pangane Kala jenenge Pandhawa 5. Kang angka 10 wong duwe anak lanang 3 jenenge kuwi Gatamayit. Kang angka 11 wong duwe anak 3 wadon kabeh jenenge Cukit Dulit. Angka 12 wong duwe anak lair wis ora ketunggon bapa. Jenenge kuwi Tuna Bapa. Ngono, iya. Terus kang angka 16 bocah wadon sing jodhone angel. Wis kasep umure ra entuk jodho jenenge bocah lungse. Kuwi kudu di Murwakala. Kang angka 17 wong lanang sing angel jodhone jenenge dangkal, kuwi ya diruwat. Kuwi wong Sengkala. Terus sing angka 18 wong wadon sing sering kepaten bojo, kuwi jenenge Durga Ngerik, kuwi ya wong Sengkala. Wong lanang sing sering kepaten bojo dinarani wong lanang, iku ya wong Sengkala kudu di Murwakala. Karo meneh bocah lair barengi pleteng srengenge, iku jenenge Julung Pujut, kudu diruwat. Lair bareng srengenge mandra ana tengah jenenge Julung Kembang, kuwi kudu di Murwakala awit kuwi bocah mala sukerta. Lair bareng suruping surya kang dinarani Julung Caplok, iku uga di Murwakala.
bocah lair bareng sedina luwih saka siji tegese bocah kembar kuwi ya bocah Mala Sukerta kuwi kudu diruwat lan ana maneh kalamun to manungsa kang Mala Sukerta iku wis den saringati den wiradati sira ora kena nggodha lan ora kena ngrencana marang nasibe bocah Mala Sukerta iku mau. Wah ngono Bapak. Iya, awit jroning Al-Qur'an saha kitab agama uga nyebutake senadyan kaya ngapa manungsa diwenangake ikhtiar kelawan budidaya. Dadi tembunge ora entuk murung, ora entuk mung tansah pasrah marang panguwasaning Gusti awit saka apa ora bakal